Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang dimatangkan kakak bergati Bapak Ibu Besan
Kusul dumateng temanten sekalian mugi-mugi anggenipun gebir wonten ing bebrayan. Tansah manggiya rukun rahayu kang tinuju sebagya mulya. Ingkang sinejumbuh kaliyan kekudanganing para pinjema mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Sawetawis sungkeman atur pangabekten kunjuk Rama Ibu Miwah Mara Sepuh tanpa beda. Dene senadyan to menika raja sedina ratu sedalu bebasane. Kepilih badhe sumungkem dumateng Rama Ibu. Boten dipun keparengaken nggadhuh pusaka gambaran utawi slot kedakala saking madyange suku. Kanthi mekaten kunjuk dumateng Bapak Supardi kepareng hamrati saken panglolos sing punang dhuwur gedhe pamujine saking temanten sekalian. Bapak Supardi kepareng pratiti saken panglolos sing punang dhuwur saking gigir utawi alikatipun kaki temanten. Dipun pilihaken piyayi ingkang sampun butul kamarwipun cekap pengalamanipun. Bapak Supardi mingkasi karya kaleksanan kasembadan pusaka kasingitaken langkung rumiyin. Awit nyaman stumanan mugi rahayu wong sagum dumadi Jayadaya Nalendra muda mandhap saking madyaning palangka debya lenging nolong asma padaning Rama Ibu Miwah Mara Sepuh tanpa beda. Tumulin dodok tumungkul sesedokan krungkepi pepadaning Rama Ibu Bapak Kasmidi sekalian Ibu Sutini nyuwun tambahing pangestu dumateng tiyang sepuh ingkang sampun paring golowentah awit-alit ngantos tataran kadewasan. Rama nyuwun jimat pepundhen kula Rama. Kula ngaturaken sungkem dhateng panjenengan. Ibu nyuwun tambahing pangestu ya nduk pangestune bapak kanggo kowe yo nggih. Ndak pangestune muga-muga kalaksanan kasembadan apa sing kabeh panyuwunmu bisa diudangani marang Gusti Allah. Ya nduk injih Rama sungkem karo ibumu nduk. Mekaten Rama injih estokaken dawuh. Nyuwun tambahing pangestu dumateng tiyang sepuh kekalih. Bapak, saya mohon izin minta doa restu kepada beliau Bapak Ibu. Merupakan ucapan terima kasih kepada Bapak Ibu karena saya sudah menjadi bagian dari keluarga dari Bapak Ibu. Terima kasih. Kalau ada kesilapan dari saya, mohon maaf ya Bapak Ibu. Iya, pangestune Bapak tetep tak laksanani ya nduk ya li. Wong tuwa mung bisa nyembadani. Muga kabeh panyuwunmu bisa tak sembadan nduk ya nang. Mekaten iki. Maligine anak wadon. Baby, wonten dawuh Rama. Bapak Ibu saka Bekasi ya rawuh nduk ana. Maragi sunana pangestu ya nggih. Mekaten Rama iki, mekaten Ibu. Mangertiya nduk. Priya sing mbok tresnani mbiyen digolowentah dijuju kaya manuk saiki kanikmataning rasa wis gedhe sing ngrasake sliramu nini. Mekaten Rama iki sembah nuwun. Mula aja mbok bedak-bedakake ya nggih. Baby, wonten dawuh Rama. Aja mbok bedak-bedakake nduk. Mara tuwa karo wong tuwa ngono bobote padha ya nggih. Mekaten nggih kasinggihan. Ibu mohon doa restu Bapak
saya mohon doa restu dari Bapak. Ya, Bapak bisa mendoakan semoga kalian berdua dalam mengarungi bahtera kehidupan rumah tangga rukun-rukun selamanya ya. Terima kasih Bapak sudah jauh bisa hadir di pernikahan yang sakral ini. Sudah tanpa beda teman-teman sekalian nyuwun tambahing pangestu dumateng tiyang sepuh kekalih nggih Rama nggih Ibu. Terima kasih Bapak. Ibu terima kasih sudah bisa hadir menghadiri pernikahan anak tanggal tercinta. Nyuwun tambahing pangestu dumateng tiyang sepuh kekalih. Ibu mohon doa restunya. Iya, Ibu dari jauh hanya bisa mendoakan semoga kalian berdua bisa rukun-rukun selalu dikaruniai dari Allah Subhanahu wa Ta'ala ini. Terima kasih Ibu. Terima kasih Bapak. Tanpa beda sesalipun sak sampunipun nyuwun tambahing pangestu dumateng tiyang sepuh kekalih mekaten kados-kados sampun paripurna. Sasampunipun nyuwun tambahing pangestu dumateng tiyang sepuh kekalih daya-daya anglajengaken adicara salajengipun kerobongan sembah nuwun dumateng Bapak Supardi pusaka pun agemaken temanten kakung malih nggih sembah nuwun. Teman-teman sekalian ngendhakaken adicara salajengipun nggih kacar kutur Gunakaya. Kacar kutur tampa kaya. Mempelai laki-laki tetap berdiri. Nah, tetap berdiri Mas. Ya. Berdiri alias ngadeg. Nek ngadeg pripun, Bu? Kawasanan kacar kutur Gunakaya ya kacar kutur tampa kaya. Kewajiban dari laki-laki memberi nafkah kepada sang istri. Ya, Mas Cakrabuana memberi nafkah kepada sang istri. Kewajiban dari seorang istri menerima semuanya nafkah dari suami. Ampun ngantos kecer nggih Mbak Febi. Pun titipaken dhumateng Rama Ibu langkung rumiyin. Sasampunipun dipun titipaken dhumateng Rama Ibu pun tampi samenawis kasipun wonten ing gedhong peteng. Kasimpen wonten ing gedhong peteng samenawis. Sekalian lenggah malih aklajengaken adicara salajengipun
Dahar Gembul Bujono Andramena. Dahar Gembul Bujono Andramena menika tumrapipun raja menawi cara dusun dahar sesarengan. Kalajengaken munjuk sesarengan mangkece. Punapa ta mirahing sun prihatin waspagung mijil tuhu dahar tanpa karya sengkang rina mekan Gusti gelung renu sak sekar sawetawis temanten sekalian langgenipun dahar sesarengan kunjuk sesarengan sampun paripurna daya-daya kepareng putu pangeston pun lajengaken putu pangeston putu keluarga permadani lagi wonten ing sasana panginggar-inggar putu pangeston putu berkah pangestu dari keluarga besar Bekasi. Penan ibu-ibu ngudara sambiyen aku trima dilurupi jarik meja dingklek duawu terus dilurupi jarik wis eplah eplah ki piye lho lah eplah ki nyenengke ngaturi rawuh Bapak Ibu tamu undangan kanthi bebek berep hirwaning wardaya aturaken suka bingami kalih sinarengan raos panuwun ingkang tanpa pepindhan katur sedaya para tamu kepareng ngaturaken atur pambagiyarja sagung para tamu sedayanipun sepisan malih putu pangeston putu keluarga lumampah wonten ing sasana panginggar-inggar wonten ing ngajeng atur pambagiyarja kepareng atur pepundhen kula Bapak Sudarto Pak Darto monggo kepareng miat saking sarasana palenggahan tumuju wonten ing sasana Pandayawara jumenengipun Bapak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wa iwar musallin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi ajmain. Kama badu. Yanipun para pepundhen pinisepuh sesepuh ingkang ganggung mastuti dumateng pepoyane kautaman ingkang pantes pinundi yanipun alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab wahyu ilahi ingkang pantes sinarjono para rawuh kakung putri inggih baraya agung tra ingkang ngambek berbudi dharma ingkang pantes sinudarsana
langkung-langkung dumateng biyanipun Kadang Besan Sutrisno Dudigi biyanipun Bapak Muslimin sekalian Ibu ingkang mijil saking Bekasi ugi ingkang satu kula bekteni ugi mboten kesupen dumateng kru Campur Sari Darto Laras padha jenenge ingkang nembe lelumban wonten Bayan Agung ingkang tansah kula bekteni keparenga hambuka wiarane suka wengane wicara duarane kandha durigi awit saking keparingipun biyanipun Bapak Kasmidi sekalian Ibu kula mratopo kapitedan sinaraya parikedah monggo suri sarira hanalang basa hanamung saderepun kula matur menggah wasigati sumangga nun rangkung miyin tansah ngunjukaken raos syukur dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa inggih karana rahmatipun barokahipun satemah hambabar daya pangaribawa kacekna ing siang kalenggan punika kula sumana biyan sami taksih kepareng kempal manunggal kanthi kerajaan tebih ing sambikala ugi boten kesupen sholawat wa salam kunjuk dumateng junjungan Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tartemtu kewala kita suwuni satipun wonten ing donya ngantos ing delahan benjangipun Bapak Ibu Rawuh ingkang bagya mulya durigi najan to panjenengan sami sampun sami mangertos salebeting kintakawara binandung ing karna parandene suken tias Damarwata Suta biyanipun Bapak Kasidi sekalian kepengin sanget ngaturaken wedaring gontho baparing sedya ing siang kalenggan punika Bapak Ibu para ingkang bagya mulya dudigi madyane siang kalenggan punika biyanipun Bapak Kasidi sekalian Ibu nuhuni darmane asepuh Marga Suta Ahmi Wasiwi putrinipun ingkang paring asma Roro Ayu Pebi Melinda ingkang sampun kaleksanan daup kalian Joko Pinilih ingkang paring asma anak Mas Bagus Cakra Buana Muslimin putra saking biyanipun Bapak Muslimin dalasan Ibu Suryana Saleh ingkang mijil saking Kampung Pedurenan RT 003 RW 01 Pedurenan Muslika Jaya Bekasi wondene ijab kabul miturut satane agami tuwin nagari sampun kalampahan kala watawis tabuh pitu wondene daup miturut satane adat widi widono ingkang lumampah ingkang sinengker ing tlatah tumang mriki ugi sampun kalampahan kala wau watawis tabuh sedasa hingga saking berkah pangestu pijan sami langkung-langkung para pepunden para pinisepuh ijab kabul sumawana dhawuhing pinanganten sarimbit tansah kalis ing ubeda manggih rarja wilujeng ingkang bagya mulya ugi biyanipun Bapak Kasmidi sekalian Ibu nyuwun doa nyuwun berkah pangestu panjenengan sami mugia pinanten sarimbit anggenipun gebyur wonten ing alam Bayan Agung tansah saged tresnan sinranan atut runtut pindha mimi lan mintuna donya ngantos ing delahan benjangipun mugia pinanten sarimbit enggalo pikantuk golek kencana ingkang saged tata jalma putra minangka rerengganing wisma mugia dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah mahrumah Allahumma amin Bapak Ibu Rawuh ingkang bagya mulya ugi biyanipun Bapak Kasmidi sekalian Ibu ngaturaken sanget panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng sanak kadang tangga tepalih pawong mitra ingkang sampun paring sabiyantu
arupi punapa kemawon. Mugi-mugi kadarman pinjan kala wau tansah pikantuk piwales saking ngersane Gusti ingkang Maha Kawasa. Bapak Ibu para wau ugi panyuwun saking biyanipun Bapak Kasmiti sekalian kasuwun panjenengan lenggan kanthi murugian ngantos paripurnane pawahan ing siang kadhengan punika. Mekaten Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken pinjen sami kula tansah hamlengono. Amgi awit saking kirangipun seserpan anjalaning putuning basa miwah sastra. Ing wasana damar mancung cinupet wader kalen jenang selo sunderan apuranto menawi wonten lepat kawula. Wasana billahi taufik wal hidayah walidu wanayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Naranata Jakartang Rama analiti kendhuk kentenging pranatan gemah pakartine negara. Saranane wong yen luhung betal apa kurang kuling elinga salajat nika yen watana kudu mandhe mure semeng sasama samande manungsa sami mure semeng sasama samande manungsa sami Hey, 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 hey. Waduh, waduh, waduh. Enjeng bidal gomoro. Manggala Yudha Putri Domas barisane do ditata ya, barisane do ditata. Barisan niki-niki padha ditata. Ayo ngadhep Kanjeng Sinun sesek suwuk. Sesek suwuk. Risaksana mangenjali Risaksana mangenjali Risaksana mangenjali regedeg tumapak punang padha jengari rangkatong lamun ta Cinandra putunge kang nedhem nandhang wuyung jero tiat
ngandhap saking madyaning setinggil Kinata-rata Nalendra Muda. Sinten toh ingkang kepareng ayun? Menika to warnaning tucuk laku muka adi ya cantang balung. Ya sang prusa Dikara kaparagan bagus Joko katlah Joko garek. Kekantengan joget matut mulat nganan mulat ngiri hanjagi. Kamulidang sang nata mulih wana. Widodho nirbaya nir ing sambikala. Sambunging puripatah sakembaran angrenggani lampahipun temanten sekalian. Temanten sekalian ngembat madul mingganing waris sepetak endul setindak mangu. Temanten putri ngagem busana kaprameswari temanten kakung kanalindran. Sapandura citraning putra temanten bebasan Jawata ing Untara Segara. Bagus Cakra Buana Muslimin kaliyan Nurayu Pebi Melinda. Karenggo-renggo ibu jur pangrenggo busana Sanggaryas Darta Ngadi busana mujudaken komplitan wonten ing kalodhangan siang punika. Manggala Yudha putri Domas ingkang ayu-ayu rupane melok-melok pedanane pantos kinarya Branta bebasan sak tumang boten wonten ingkang ngungkuli ayune. Satria gedhik dadi manggalaning golagul milah tansah ginolong-olong ing lulik Manggala Yudha. Dadi gedhik dadi manggalaning golagul tepa tuladaning para kawula muda wonten ing RT setunggal mriki. Jajar-jajar lampahing kirab bebasaning ngarsa Sungtrada ing madya mangun karsa tuturi handayani ingkang ngamugati Bapak Ibu Senten tamu tegat tansah angregani ginelak lampahnya sang Wimbasara anggenipun kepareng nderekaken sang nata lenggah malih kelinggih sang Wimbo kepareng ngrutat busana kanalindra angkrasuk busana kasatriyan sang Takmajan. Lenggah wonten ing ngandhap cacah Tri Anggoswara cacah telu. Tri iki telu kadang-kadang Jululadi vokalis ingkang lenggah wonten ing ngandhap jumeneng kabeh. Heeh. Mengke dibuang.
pikantuk kira pengko kalih para suwanipun Mas Joko. Nah, nderekaken sang nata lenggah wonten ing palenggahan malih. Tasih anglajengaken anggenipun sami pasalipur dumateng para tamu sedayanipun apokalis ingkang kepareng marak sowan. Nah, ya. Urut sangkaitan ngulon. Iya, gini. Ya. Ayo, Dek. Nah. Espodem. Espodem iki aku ya ora ngruhi rupane kaya. Mengke tumbas ya. Heeh. Golek ana nang kono kuwi. Lah. Ya. Ais. Karto laras. Oke. Karto laris. Gula bekal kedombalan. Lelo lalelo. Lela lelo. Oi. Oi. Iya. Ayo.
kira pong kali Ki Joko Gareng dereken sang nata harapane Jepang lelo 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 Tangi golek kelinci tekon dindi. Ya iya. Oh alah nggih. Bletek petale nang endi? Oh ngesane rasa tekon dindi kowe nek Jogorogo mesti kecekel. Alah. Mesti enek. Mesti enek rasa kuwatir. Kene iki kok aku ya gumun karo awakmu lho, Nduk. Piye. Ora ayune kaya ngene. Pinter nyambet gawe. Lah ketete rairam. Ora rapi. Ora kaya urip kok murpipis kok iki apa? Lah iya ta. Ah ngisi-ngisini. Oh. Wah iki kaya koboke penyanyi loro iki. Wong iki ya ora ndek kok. Masa gak bebas. Iki ora ndek iki. Cintai. Lho. Mati apa piye? Bisa mati. Lah wong iki duwe bojo kok mung ora duwe. Aku menasin demok sing gak duwe iki los. Los. Ning aku ya tenan maksud Piye. Iki aku ngundungane karo awakmu karo penyanyi-penyanyi iki. Dicontoh karo Mbak Anik Mas Darto kuwi. Mbak Anik pensiun dadi penyanyi dadi perias. Lah aku tekok nita iki mboten kok Mas. Dadi apa? Iki sampean pensiun dadi penyanyi bakul obat. Weh, obat apa kuwi? Obat gendar. Lah kuwi iki sing paling Ayo aku war tanggapan mulai gawa sego. Gendar. Digawe kerupuk nang Kan kerupuk. Oh, aku sing-sini men kok. Aja ya akeh sing goleki lho, Rek. iya, entar aku anggere rambake templekne lambe ilang. Lah iya. Memes kok padane. Teko ndi ke, Nduk? Wajib. Aja guyu ae ra aku engko cinta. Temomo kok. Temong gecek ngono. Ora apa-apa los kene kok. Lah iya nak. Dasare ya ora lep lho. Niki to, Mas. Niki mboten tegel iki tunggal kula. Tunggal kandung asline kalih kula. Oh ngono. Nggih. Enten tandane. Apa? Niki talalat teng gulu. Kowe anggenamu. Lah kula telek kucing teng mriki. Walah tenan. Duit to mangane. Aja ngene lho, Nit. Iya. Disute karo Mas Darto, hati-hati. Sesuk spiral engko. Mlebu TV, gombal TV. Kok sok gombal apa kek? Global. Kuwi pantang mengemis dadah. Iki enek sing ngelokne Nita kok mbok kirik tarah iya. Heeh. Sumrane kok malah melumpuk minggu kok dintekne sih. Endi? Celindi. Ayo to, Rek. Aku to. Iya. Lah nek malah aku lho aku ngentut tegesek kok. Kok apa? Yeay. Lelo. Niki kasih kuyung Darto Laras penyanyi enten 3. Niko penyanyi sing cilik niku wah niki piantun niki pun pirsa. Niki penyanyi sing lembe hit, lembe naik daun, lembe spiral. Hit. Teng TV Indosiar RCTP. Yo. Niki mlebu terus. Ngadeg kopi. Ayo. Tak siarke mbok menawa sesuk go nang Bekasi. Gendong apa kowe iki tanggane iki dres-drese kon gendong. Raino. Nggih, lah rada rene. Niki kajenge pirsa para tamu. Nah, iki Mbak Evi. Nggih, iki Janelok.
Iki ya dipencet lho kok ya. Pencet nih. Didudul. Endi sing ditudul? Oh lagi dudul arek dudule. Ndang. Lah. Lah. Weh, tenan kok. Awas lo. Bares sir. Kene ngarep. Nek arep piye? Nek arep ora dipicit. Iya lah. Padane kok. Nek tenan. Adan. Ora balik. Nanti saya telepon siang para tamu. Sekeng midhangetaken kalih Elektron Darto Larang. Iya. Lo. Oh. What's merahin sumiratan ekwetan wiwit Engko jenengku mati pindah, Pak. Sik. Puji-pujian sik. Iki alhamdulillah niki wis mancing buduk. Niki wau ngendikane Mbah Jogobaya aja ngasing langgar jam 12. Aja nganti nganggar jam 12. Setengah 12 diadani tapi tetep teko jam 12. Iya. Nggih. Matur nuwun Mbak Ani. Alhamdulillah jan dijak terus ngono lho ya. Nggih. Niki wau kula jumeneng Mbak Epi. Ayo Nduk ditutune lemu ngadeg. Pujian. Mengke hamba bilih Pak Anis dereng ngaturaken waosan donga ampun. Kok nek wayah salat awak dhewe kondur. Oke, siap nggih. Teng. Oke. Udakara 5 menit. Terus saya mriki Mbak Epi kok jumeneng. Niki selamat berbahagia Mas Cakra sama Mbak Febi. Niki Mas Cakra nggak bisa jalan nggak apa-apa, di sini kita semua bala. Oke, bala. Bala konco yo. Nek bala-bala ki panganan lho, Rek. Mas Cakra sudah berapa dina di sini? Berapa dina? Omong-omong kok ora cetha. Wong ngono Bekasi basa Besaki aku ora patek mudeng. Berapa dina iki piye? Berapa hari, Mas? Oh, 7 dina. Ini 1 minggu. Ini Mas Gareng ini juga lulusan Jakarta. Saya juga di Ya, Jakarta. di sana. Gue sama. Saya dulu Jakarta terlonte-lonte di sana. Kamu jualan teh gendul ya? Oh, teh gendul Mas. Ada di sana. Teh botol teh. Teh gendul piye? Wadane. Ini selamat berbahagia buat Mas Sakra sama Mbak Bebi. Semoga jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, bisa mendapat anak yang soleh dan soleha. Amin. Ya ampun kados niki cucuk koplak. Enggak bisa Jawa. Oh iya. Ndang men kowe. Pokoknya nanti minta lagu saya jalukkan. Jalukkan iki. Wah, pokoknya jaluk. Iya, Saya rapatek muda kok. Ibu yang dari Jakarta sehat selalu ya, Bu. Pokoknya dari sini sehat selamanya sama Pak Muslim. Bu Suryana sana. Joget bersama Darto
Tolaras bersama penyanyi yang lebih viral ini yang lagi naik daun di TV-TV. Oh, naik daun pucuk-pucuk. Ini juga bintang sinetron di film di Indonesia dan SCTV. Nah, ini Pak Anies niki bintang sinetron main film Azab. Nonton niki. Bagian mati-mati niki kok tak omong nih. Duh. Talang pati aja ndak mriki maju segede. Heeh, Manggala Yuda. Aku adzan ngono salat awake dibuyar. Rene kabeh ayo. Aja ditekep le nak mati culke. Siap gerak. Nah, rene se cilik dhewe ngadep mbokmu. Nah, iki karo mbok-mbok karo anake padha. Padha gedene. Padha kaya iki meh kaya yangi lho iki. Le jenenge sapa le? Asmane sapa? Asmane sinten? Nggih. Hah? Arga. Oh, Arga. Arga. Wah, Arga. Ora ya. Oh, Arga blok Arga. Arga. Wah, Ringga. Ringga. Oh, cucuk iki cucuk. Budak ngono ta. Tapuk sisan engko. Arga iki bocahe jur aring, dadi jerembo. Mulane sampeyan nak barapi lemu saiki. Nggih. Pas pira le? 3 sen le. Ora sombongmu aku SD ora apa-apa ora sombong lho. SMP berang tahun? 3. SD berang tahun? 6. Nomor 3 ke ndi? Oke 6 toh? Oh, SD ra sombong lho. Sombongmu lho. Ya lagune apa le? Aja ditekep nak mati. Apane sing mati? Heh? Apa? Deken dek ini manggon deken nambane aku kok. Kok dipitet sak pampele kok. Lagune apa le? Oh kantun. Oh, lagune kantun penak iki. Apa lagu kantun iki apa? Kantun penek no bimbing kuwi ngono iki. Ya sapa-sapa keri-keri ngene. Padane ya lumpuk lagune ada permintaan. Musyawarah. Lagune ada permintaan Bukit Berbunga. Oh ngono. Oh, Bukit Berbunga. Sokok keri-keri jadi Bukit Berbunga. Sing enek keri-kerine. Maju rene, rodok rene, geser sini. Yuk geser sini, Dok. Yuk. Yuk kita tampilkan suatu artisnya dari Kota Kedung punya artis yang bisa nyanyi, bisa joget, bahkan bisa nyopet. Oke. Nasiarke. Masih bersama Darto Laras. Ini kompletane Mas Darto ya, Robson loh komplet. Jabrak kowe. Nah, los. Ojo nangis nih. Ojo nangis ya kamu. Wajah kok ojo nangis. Gila iki kowe. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana. Memandang alam sekitarnya, karena senja tiba Itu syuting. dan tari tenggelam di dunia biru, langit merah berwarna sendu. Yo. Kita pun melintasi jalan Riga pinter mbak ya. Capek dah, kalau ngerek loh. Ayo kali. Aku merangkak, tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau salikan di rambutku. Ayo Riga, ada kamera Ring, ada kamera nih. Bukit berbunga, bukit yang indah. Apa ya Bayu? Di sana kita selalu datang berdua, bermadu Ada cewek kan? cinta. Bukit berbunga, tempat yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, di bukit Ditinggal rek. Nanti lanangnya ya. Yo, waduh, walah. Weh.
Alah. Iki didikane Pak Bandi iki. Iya. Masyaallah. Lagi iki lho. Tari lho. Kita pun turun ke sana Aduh. melintasi jalan setapak. Ayo jorok iki sing menake. Tanganmu kau peluk di pundak, membawa aku Roh. Ada sih. tak lupa kau pergi bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Ayo. Ayo deh. Asoy bukit berbunga, bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, memadu bukit berbunga, tempat yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, ibu kita berbunga, Asik. Baca merung. ibu kita berbunga. Ayo dong. Ini. Kowe ngerti iki? Ayo, Dek. Ngerti? Gak ngerti lho iki. Ora iki ngerti gak didikane sapa kae lho sing didik kuwi. Sing di. Kuwi nek Bandi. Wah, badi iki ya. Iya. Oh, lah polahe kaya ngono. Polahe ngene ya dirangkepi apa piye ngono kok. Iya ta? Iya ta? Ya ora. Bandi mosok ngene iki. Iya. Wah, lek bandi horor tok. Nek tenan lho, Devi. Pripun? Iki jan jogete jane. Jan sangar. Ya kono kita lincah-lincah jene lha sing kaya megah-megah kok lho. Gogrok kabeh reng. Heh? Gogrok kabeh. Ya lek bandi mulang takon rangkepe malah copot ning kene Gaya. kabeh lho. Nah, di mentret kabeh lho. Oh, yo gelem ki ayo gumun. Ndak rene, Nduk. Pasirne, Nduk. Rene. Ayo. Tak takon asmane sinten, Nduk? Dada. Putrane sinten? Cek mikir. Loh, dadi ya? Utuh, Bapak sinten? Loh, Iya ta iki? Wah, iki Gawat iki. gawat iki. Lah iya, putrane bapak. Lah, Lah nek coba nek sik. Lah nek putrane bapak iki metu ngendi? metu kentol ketoke. Iki putrane bapak iki kok gak metu ndi-ndi. COD dhisik iki. Kok iso COD? Online iki ketoke. Lah gak ngerti lho. Lah iki cuman anika bak sapa iki? Binti. Bin banyak, binti banyak. Kok binti banyak? Kelas pira, Nduk? Oke men. Lah iya ta. Kowe Nggih. teko 6 lho. Lah teko 6 kok teko 7 barang. Melih nggih sak lagu kas karo kancane. Nek kene sik, Nduk. Tak golek sing dhuwur dhewe sik. Endi ta iki? Ngarepmu. Ora mripatku kero. Lah maju, Nduk. Iya. Pasan redeg, Nduk. Iki mosok deg kaya ngene. Ya ora ndredeg. Nggih. Gila. Gila piye ngono jegene kok. Jenenge sapa, Nduk? Wong ning kene reng. Wong iki lho. Tak medeni Oke, wong. oke. Asmane sinten? Weca, kelas pira, Nduk? Malah 12 iki. Aku dhisik gak lulus wis akeh men kok. Lho lagu apa Nduk cayumu Mbak Evi jumeneng? Lagune napa? Heh? Lho, budek kok. Garing iki budek. Heh. Lho. Los joget bareng yo Bahtera Cinta. Diaturke. Maju. Yo duit gak apa-apa yo. Maju, Nduk. Ini tadi gak bisa joget, Nduk. Si kalem iki kalem. Ya kalem. Niki muslimah. Gak joget. Jalan kaki. Ayo. Tak pulang di sana. Ya, Nduk ya. Matur nuwun ya, Mas.
Berlayar bangkit bumi mengitari matahari. Bagaikan waktu tahun-tahun berlalu. Cintaku Takkan pernah berubah masa demi masa. kita berdua takkan pernah berpisah. Bau dalam cinta. Berlayar bahtera mengarungi samudra. Mencapai tujuan di pantai harapan. Bersama Darto Lalanya. Badai dan gelombang yang datang menerjang takkan merubah haluan cinta kita. Beredar sang bumi mengitari matahari. Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu. Namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah. Aur dalam cinta. Berlayar bahtera mengarungi samudra. Mencapai tujuan di pantai harapan. Sita iki Oke. Ripik gedang ripik tela sithik watone rata. Iki pamit karo iki pamit Sita iki lagune khusus Mas. Oh apa? Kodok ngorek. Ayo sandale dinggo yang mana saya dipakai ayo. Kodok ngorek. Nggih nuwun sewu sabengi para tamu, wedale nggih sampun siang, ripik gedang ripik tela sithik waterata menawi enten tindak tanduk boten Jubrana kula agungi samudra panjenengan sami. Wasana juga siang sugeng pisan. Tangane gandeng ngene. Kene menika ta warnane temanten kakung itu sing putih kadya putri kadya asik sing kakung kadya lekok moncrot. Up Purwa Madya Wasana kaleksanan kasembadan monggo panutuping pahargyan Bapak Anis, Pak Anis kepareng miyat saking sasana Palenggahan ngaturaken hastu kara donga kateng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidina wa sayyidallahu tabaraka wa ta'ala Rasulullah sallallahu alhamdulillahirabbil alamin. Adan syakirin wa mu'min sidah ya rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi lil muslim. Allahumma dhalamna musana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma annal haqqu haqqu warsuna tibah wa annal batila batila warsuna tinabah. Allahumma inni as'aluka fid wa afidan bil zasad wa istighfar almi wa barakatan bersegi wa tubatan qabla maut wa khandal maut wa mawdudan ba'dal maut. Allahumma hin lana min syarri maut wa najata minna al-faisab. Allahumma la tusi qulubana bada id hadana wa hab lana bil rahmah innaka antal wahhab
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu salina walhamdulillahi rabbil alamin. Purwo mati wasana kalaksanan kasembatan monggo pahargyan siang punika sareng-sareng kita tutup kanthi wasan kamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Ibu juru pangarga busana monggo temanten sekalian ingkang ngamugati Bapak Ibu Besan tumuli kajengkaraken weweng wiworo ngajeng saperlu jatasta kalian para tamu ingkang keperengersakaken kondur. Konduripun para tamu saking kadang-kadang darta laras kadya sepisan malih saking ingkang ngamugati ngaturaken terima kasih awit saking kerawan Bapak Ibu sedayang dene ingkang pangersaken kondur panjenengan wis kala mangke kawilujengan ngantos dalem panjenengan suwang-suwang tuna tengah ngatur amba bilih wonten atur ingkang kalantur katula katari diagung pangsami sugeng kondur agar kalam babilai topik hidayah waridawaina wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bosnya